Halo, anak ini. Hei. Lur. Sewengi gak ngopi, Lur. Setengah pitu kait gawe kopi. Iki arek-arek iki. Kademen kabeh ta kaya nol Lur, jika kademen yo. Iya. Awake kademen. Kademen sing ndi? Sik tak tilik sih, Lur. Dobo sakit loh, enak enak mas banget. Sip yo. Sip yo, coba ini. Iya wes, gak iya wes. Coba aku. Apa dikurang ah? Kocok. Ono jaye. Kurang ah?